Wong ayu tak jaluk tepuk tangan buat Pak Edi, Pak Kasut saleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban pancen tresno akeh pacoban wong ayu senajan donya ra iso nampa bakal pajogo yen durung kapisah mrengkang kuwasa kaneng ati tresno siji tresno iki abadi dewa ning asmara kuwatna ati kawula anggonku apa tresno datang kesaten coba wangi tapateni lahiri tresno kang suci kasunyatan yen paling sliramu isih nyawiti Allahumma amin buat warga masyarakat Mapar Konten Baru Rejo Sukorejo amangan mriki saking Niken Salibri juga Pak Kasut ayang selamat dan sukses buat semua warga masyarakat dan panitia penyelenggara. Sertifikat semoga selalu bermanfaat. Oh. Musti kaneng ati tumo kusiji tresno iki abadi dewa ning asmara kuwatna ati kawula anggonku apa tresno datang kendasa lahiri tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiti dewa-dewa ning asmara anggonku labuh tresno datang kendhat saking coba tapateni thank you very much Pak Kasun, juga Pak Jani dan panitia semuanya, juga warga masyarakat. Ini kan pinarak lumiyin nggih Cahayu. Iya, Pak. Ini kan iki jan piantun. Ngene iki ya karo megawe ya karo hiburan, Nduk. Sapa ngerti awake dhewe
oleh hiburan kan ngono. Nah iya. Asal pengalaman. Ya, experience is the best teacher. Jadi pengalaman adalah guru yang paling